sing gang niku. Wah, nek sing nggawa ya larang lah nek sing nggawa, nek sapine mbah. Nah rene iki rawame pasare. Pasar Jatirogo. Siap iki kanggo sing duwe dhuwit. Kanggo apa? Kurban wayahe sedengan. Pinten Kang Sepil lah Joko. Sing ngene iki mesti bos sing nyancang isek sibuk lho nggak takokno. Takone gak yo sungkan. Nek wis nyantai tak takokno.